Lagune gak iku kok ya gak sedih no. Masa lagunya apa lagune ikhlas, jane nyanyi ikhlas wae mangko. Lagu ikhlas. Iya. Kul huwallahu ahad. Iku surah Al-Ikhlas iku. Iki lagu sing trimo maju jareme iku lho. Nggih Mbak Kakang, sampun Mbak Kakang nggih. Nganu sampun Mbak, niki tembangipun tesih kathah. Ngapunten sanget Mbah. Mangke nek jenengan badhe nderek nembang wonten wingking mawon kalih kula, sawirane tak tampane kula nggih. Ngoten penak-penanaten ya. Penak-penanaten duwe sing wingking. Jenengan saleh mboten napa jenenge tekan lokasi jam 09.00 isuk, mang nek jam 09.00 isuk mesti entuk lagu ngarep. Entuk lagu ya ana resepsine ndesa ana nyanyine kok. Trimo maju. Nah, nek kowe mah mundur soalnya. Ayo lagunya. Tangis tanpa air mata Mas Badin. Mas Batin, iya Mas Sandi lah kepengen jahit lagu yang ditolak mentah-mentah karo aku. Nanti malam ya Mas ya ben hadir nih kok. Oke lah kalau begitu. Monggo Mas tangis tanpa air mata bernyanyi. Yo. Wes sembarang iso lagu tangis tanpa air mata gampang ngono kae iso kabeh. Mas Batin nih dolane kowe lho. Yo. Asik. Mas Bodrek. Sin.
nggih. Tangis ten bayi menapa nih? Anakmu kesaline jerom gombale lumpur kabeh iku lho. Masya Allah, anak isopo, anak isopo. Bisa Aku kok duwe anak lumpur lanang. kabeh ngono iku piye? Anak isopo. Anak isopo? Ora rumangsa tau ngemiki aku kok iso. Anak Ayo keblok. kok gopak ngono. Tak gudel iku Jan. Iya, Ya Allah, anake Dedi dek koyo ngono. Iki kaosnya buat langsung wae Cek. Ya. Tre cari perhatian. Iya ngono. caper iku mesti ketara. Nggih, wis kok nguri kok tak mikane, Nduk. Heeh. Nek nakal kok tak balekno ndalane tak suwek eneh. Nah, nek iki ngarep iki nek rawal ya Mbak Iki Mi. ngono ngene gara-gara mau putus dek. Iya. Lagunya Cidra, Mas. Cidra satu. Saking watik nggih. Cidra wis, iku Dek. Mbak, Iya, apa Mas. sing durung nganti garing iku, Mas? Cidra tok iki lho. Cidra siji ya endi? Wis. Durung nganti garing. Sing ndi lah Mas, angger Sing penyet ndi kono lah, Mas tak Mas? nyanyi. Cidra siji iku sing ndi? Cidranya sing pundi, Pak? Sing asing nyuwun sapa? Sing nyuwun sinten nek? Nggih Sing piye, sakit Pak? sakit sedaya Cidra Cidra siji lho. loro telu ana kabeh Sing kok, Pak. wis sak mestine niku nggih. Heeh. Ya, monggo. Ya, Dak, kayaknya. Ayo kok burung nyanyi kok iso. Tak kok nyanyi sesal kowe kok malah menyesal tenan kowe kok ya. Ya, Ya. monggo. Tak kok nyanyi blebes kowe malah lho. Nyanyi kowe nyanyi ora iso kok. Asik. Yang lagi cidra-cidra jangan sampai cidra lagi. Ya. Nek cidra lagi berarti apa? Apa Rom? Goblok. Goblok. Asik. Kulit. Sak mestine ati iki Lunga deh, Gudel. Gudel sing tak tresnani benjani janji Apa ora eling nalika semono kebak kembang wae sruning dodo Yo, hey, piye maneh
Mas Yusron selamat sore. Kenapa tadi? Kayaknya kok mau karo Mbak Maike ya. Oh iya. Kayak kepeduan ning dalan mau goncekan kayak gak Masa? salah. Iya tenan. Oh, ya wes Mbak Mega juga Iya. Mas Yusron nyadarin Blora City ya. Iya. Oke lah menyikat waktu lagu Ya. nih cek loro loh Dek. Tinggal 2. Iki wis jam piro Dek petenge ngene Rom iki mendong Rom, mendong. Tak sikat sisanya anak sapa ya tak gue bak nang kene malah. Ya Allah Gusti. Semene jek diadi kok Som. Semene iki lho wis diadi masamu. Sik ing kelompok wong telu nang kene. Nggih. Lagunya Sesal. Sesal. Terakhir Perawan Kalimantan. Sesal Mas. Kata hatimu Mas. Yuk. Jare sayang padaku Mas. Iya dong. Liriknya mana liriknya? Iya dong, ngono jawabannya. Iya dong. nyanyi ya. Yuk, cus. Ini sunanya sinten iki, Mang? Yang dari Kasreman ya. Pramono. Paing. Tangganya Mas Paing maksudnya.
Sesal nggih matur suwun bosku yang dari Sidawaya juga Mbak Kakung. Nah, lagunya mentek lagi maju lembah bangun iku dak turahake Mbak sing jenengan cepengi Mbah. Heeh, ya wis terakhir ya. Wis peteng banget wis sore iki wis surup ya. Monggo wonten perawan Kalimantan Mas, kalih ngrenti Gusti Putri nggih. Bayan nderek nembang jenengan Pak. Oh jenengan sing nyuwun Pak. Boten sing nyuwun boten Bapak niki. So boleh, Bro. Yuk. Nunut. Aja ada apa? Dos, bro. Bonus. Rina wangi dan sekelingan rawan ayu kali
Semaro Pak. Penyanyi kok Sandiwara sampun nggih cekap semanten atur kula nggih. Taman Sari dilajengaken mangke dalu nggih Bu nggih. Palenggahnya ditaserapi nduk. Mengko nek Gusti Putri rawuh, kewajibannya lak wis rampung kabeh to. Aja nganti tok dipokok saka Gusti Putri. Monggo monggo. Rasa-rasa menapa kan Dara? Loh, mboten wonten sing rasa-rasan. Upami rasa-rasan nggih rasane sing sae dhateng jenengan kok Ndara Putri saniki katon ayu, katon besos lho. Saestu Ndara. Nggih, menika nggih saking panjenengan ugi kok Ndara. Nggih, lan jenengan bendarane kula. Nek kula apa niku dereng ayu kewajiban. Kersane kewajibane rampung. Abdi-abdi kula kandhani ngoten Ndara kersane boten angsal duka. Nggih. Kula. Waduh. Lah piye lah kowe iki paribasan tuwa-tuwane. Nggih. Sing tuwa dhewe kula nggih Ndara. Waduh mboten. Tuwa iki ora teges umure sing tuwa. Lho, macing napa Ndara? Lah mergo kowe iki ono sing luwih suwe nang gone kepatihan kene. Kados ngaten, nggih. Wis suwe ra tau dindaki kok nduk bayarane kok nduk. Apa yo kowe kudu diundhaki karo Kanjeng Rama to? Dereng Ndara paten niku kulino lunga ae dolan ae kok Ndara. Dolan piye yo? Ngayahi kewajiban. Ayo kewajiban. Ndara. Lho yo kan mamaku kok diarani kerasan iki. Iya. Ya mulai dina iki aku juluki ya Duta Rasa-rasan. Ngoten napa Ndara kate? Ketoke kowe kon njaluk undak-undakan bayaran. Jenengan pira? Krungu. Badhe diundai kula Ndara. Ojo kuwatir. Nggih, diundai. Diundhaki karo Kanjeng Rama. Saestu Ndara bayarane kula diundai. Yen musuh dhuwit karo aku, Nggih. kowe ora usah kuwatir. Wah, mboten kuwatir. Bayaranmu ora 150 kok. 150. Nggih. Sesuk tak undaki Pinten Ndara? 100. Loh. Lah kok malah Kok malah mendut menika des pundi to Rama? Undak-undakane. undang-undangane 150 to Ndara bayarane kula. Diundaki kok dadi 100. Tak tambahi 100. Oh, ditambahi 100. Dadi 350. Heh? Iki jane lek sekolah iki nang gone ngendi? Kula mboten nate mangan bangku sekolahan Ndara. Wis mangan bangku sekolah kuwi ngono raya. Ganti 250. 250. Ning ngenteni bayar aku nak diundaki. Lho, sing bayar jenengan sinten? Penduran. Penduran. Ratu. Ora lintang karo bulan lho. Len pakaryanmu wis rampung, anak-anakmu yo kena mojak mundur. Sakniki tenan. Saiki yo ora apa. Oh, ayo Nduk. Kepiye, Jas? Panjenengan kok mlebet wonten sajroning Taman Sari menika paten mikados menapa ki Rama? Atine Rama kuwi was-was. Was-was babagan menapa ki Rama? Dina iki Mojopahit iki yeger gember akar-akar. Mojopahit dikemawon genging Perang gedhe kalian karo Blambangan. kados Mojopahit dinten sak menika tembek kemawon ayu-ayunan perang saged kalian babangan. Lah mergo kowe iki bocah wedok, Lan piye kula man? penjalukane Rama Napa? aja nganti metu-metu saka dalem kepatihan. Kanjeng Rama menika pundi? Kula menawi boten ngedal saking kepatihan menika kula sing dene kepatihan menika nggih sumet to Rama. Lho. Kanggo njaga keselamatanmu. Lah mengko nang nganti kena sasarane pedang. Panah sak liya-liyane. Kok dados wonten ing jawi menika mbebayani sanget. Bebayani mengko umpama kok nganti kowe cilaka, iki Rama sing kelangan cahayu. Napa iki panjenengan menika menawi kula cilaka panjenengan ingkang kelangan. Lho
iya to ngaku ramamu ya wong tuamu. Lah iki Rama, kula badhe kula badhe wonten ing daleman kemawon, boten badhe medal saking patuyan. Saiki ngene Jas. Mengko yen ana tamu, Menawi wonten tamu, yen tamune lanang, ae tamune niku kanggo mongko Rama dilak sing nemoni Rama. jenengan ingkang berdua. Nek tamune ki wong wadon, ya sing nemoni kowe. Menawi tamu menika waten kula Rama. Iya ta? Ingin menapa kok dipun beda-bedakaken? Ya kudune ngono, umpama kok Rama nemoni tamu wedok ra ya saru. Lah nggih, boten prayo jenengan menika kang kakung. Rama gegere jengkeken tak leyeh-leyeh ning ganduk. Oh, kados makaten monggo kula jenengan manggaken Rama. Kula ingkang sowan. Jas, Ki kula Rama. abane ana tamu lanang ta wedok Jas? Boten wonten tamu kok Rama. Menika memang niku para adi nembe kemawon lebet wonten ing Taman Sari. Jas! Anjas moro! Raden Pati Pedamelan. Pati Pedamelan. Pati Pedamelan. Jas! Pedamelan. Jas! Anjas moro! Anjas moro! Kula Rama. Mau Romo mitungkas kowe piye no? Menawi wonten tamu kakung ingkang urmu panjenengan. Bener, Lah nggih, ning kene tamune lanang kok Romo ora timbali. nanging benten lho Rama. Bedane piye Jas? Ki menika senajan kiai kakung nanging istimewa. Lah dalah, wong tamu kok ya ana istimewane barang. Jas. Jas. Anjas moro! Menika diputih kula kaget. Tamune iki lanang Nggih, sing wajib murga iki ra ya Rama to Jas. nggih Rama. Yen ngono kowe meneng ae. Tamune tak dangune Jas. Nggih Rama. Jebulane tak kira iki mau ngomong karo Rama. Kowe bocah wedok nek wis wayahe yo ngene iki. Wayahe napa to Rama? Wayahe ngabarno. Napa nggih? Kowe meneng ae. Tamune tak dangune. Terus. Terus. Jebulane. Terus. Sopo jenenge? Naminipun Kakang Daman Wulan. Aku ora takok kowe. Terus. Jeneng sapa bocah saka ngendi? Dipun wanungaken kula pun damar wulan. Damar Leres saking dusun Paluombo. saka desa Palombo. Ngaten iki. Yo mlebu ing kepastian iki karepmu. Badhe Swito.
golek pegawean. Katen iki. Iki pengkapi to Romo. Menika napa sing jenengan kersane kiai niku niku bagus sakit nggih Romo. Mateni wong. Anak-anak wis wayahe yo ngene. Anjas moro. Jas. Dari wong tua kok malah. Saya Iki kados pundi? kok kowe kondo yen kowe bocah sangka ngendi mau Palu Lombo. Yen ngono kowe tepung. Kelawan setanmu. Nggih. Menika pinangka eyang. Kuwi simbahmu. Ji, Banjur simbokmu sapa lagi? kula paring asma Palupi. Palupi wong tuamu. Panjenengan menika kok Romo. Yo keneng. Panjenengan kenal. Yo keneng apa wong? Panjenengan kabar lagi pengkapi. Panjenengan aduh Romo. Bener nak bocah ya telen iki. Jas! Anjas moro. Muangkel aku. Bocah Romo tak ngomong dhisik. Derek to. Urung rampung. Derek rampung to Romo. Urung. Kayak ora krasa. Pak, Nani ji kula. yen kowe bener anake Palupi, kowe ponake dhewe. Mergo wong tuamu nalika semono kuwi patih Maudara ya kakangmu. Lah, yen pancen kowe teko ana ing kepadian iki lan kepengin golek gawean, wis ora ono gawe. Menawi kados ngaten nggih. Boten dados boyo panapa. Kula nyuwun pamit badhe tumuli wangsul wonten ing Karangpati. Sing ati-ati. Menika dhisik kana jaman bulan kok bisa. Jas, Kok bisa tuh kakak sampeyan nyobani kok bisa kakak. anjas moro. Niki sampun cetha mbok dene wonten ing kepatihan, boten wonten pegambaran kami. Ayo kowe ora usah. Jas, kamaruan bendak mulih Kakek rupi. ning kepatihan wis ora ono pegawean. Wonten. Loh, monggo sing tukang resik-resik wis ana, Ya nggih. tukang ngarit ya wis ana. Wonten. Kok kowe kondo nek ana pegawean apa? Kenapa panjenengan menika kalipian to Romo? Mojo kae. Kalian iki mau Blambangan. lambangan yang diken mawon ayun-ayunan. Bener. Nanging coba panjenengan wonten ing paregolan menika dereng wonten ingkang negani to Romo. Ya Jas. Salah satu dalam usaha ingkang badhe mlebet wonten ing kepatihan yen boten wonten sing negani nggih saged kemawon mlebet. Wah, iya Jas jebul kowe kok pinter. Romo sing lali Jas. Rene sih, kan kula. Putraning Patih Logender. Lan Kula Gusti Patih. yo bejo kowe lan ora sida balik mulek. Paswitanmu tak tampa. Matur suwun saha. Ning gaweanmu jaga paregulan. Gelem ta ora? Nek ora gelem ya ora apa-apa. Menawi kados ngaten, kula kedah jagi kawujenganipun panjenengan. Niki Sak saged-sagedipun kula badhe netepi kewajiban kula. lah iki lan Nggih. sadurunge kowe miwiti njaga paregulan. Eling-eling lho ya. Aku mitungkas pan kowe. Sok sapa wae sing kepengin mlebu ana ing kepatihan